Iki lho bolo, kayu koyo ngene ya digawe keterampilan ya iso ae. Diukir-ukir nggawa pisau. Lowandep pisone. Kok ya iso ae. Terwampil banget tangane. Ya lowandep. Ngene dhewe ne paling wis digowak kayu koyo ngono. Oh, gawe anu. Gawe wajah wong kuwi. Ya iso ae. Power sis lho. Lambene. Saiki ya telowaten mripate. Wajahe wong tuwek kuwi. Pintere lho. Ya awake dhewe ya iso, gak telaten. Ya iso wae lho. Diamplas sik. Power sis jenggote. Nek apa nek wong seni ya ngono kuwi iso wae. Lho, ya dadi to. Apike lho.